Para sedherek pasamuan ingkang kinasih, kepanggih malih kalih renungan padinan GKJ Purwantara ing dinten Kemis Pahing tanggal 19 Juni 2020 ingkang kacawisaken dening Sularto saking Bulukerto. Wacan kitab suci ing injing menika kula mendhet saking kalih Korintus 11 ayat 1 ngantos 11 lan Matius 6 ayat 7 ngantos gangsal 11. Lan mangke pasamuan saged maos wonten ing kalih Korintus 11 ayat 1 ngantos 11 lan ayat Matius 6 ayat 7 ngantos 12. Para sedherek pasamuan ingkang kinasih, ing injing menika kula mboten maos sabda pangandikanipun Gusti, nanging mangke monggo dipun waos piyambak wonten ing dirinipun piyambak. Para sedherek wonten ing waosan sepindhah wonten ing kalih Korintus 11 kala wau Paulus ngendika bab kawicaksanan lan kadhewekan kanthi tentrem. Senajan ing sawetara pangandikanipun katon prasaja. Lajeng ing Matius 6 ayat 7 ngantos 15 Gusti Yesus ngimbali supados kita boten ngagem dialog utawi basa ingkang dawa-dawa nalika kita ndedonga, nanging kanthi tulus lan prasaja. Para sedherek tiyang sepuh ngobong geni ngengeti hukumipun Gusti ing serat Paulus kita dipun wulangaken supados njaga kasetyan ing iman lan boten kesasar menawi kagodha dening piwulang sanes. Rasul Paulus ngemutaken piyambakipun boten purun damel susah tiyang sanes. Sedaya dipun lampahi kanthi tulus lan saking tuwuh saking ati utawi manahipun. Lajeng wonten ing Matius 6 Gusti Yesus paring tulodo utawi conto pandonga ingkang prasaja nanging sugih makna, boten perlu kathah-kathah nanging kedah jujur lan manut iman dumateng Gusti pamartanipun. Punika mulang kita ing donya ingkang kebak ing karepotanipun piyambak-piyambak. Sambetan nyata kaliyan Gusti kedah prasaja. Nanging temen-temen dumateng manah utawi ati. Lajeng saking macan kitab suci ing injing menika wonten 3 perkawis minangka pasinaon kangge gesang kita sedaya. Pasinaon ingkang sepindhah nggih menika waspada ing iman. Ampun gampil dumawah ing kapitadosan sanes ingkang langkung enggal lan misuwur. Nanging kapitadosan ingkang kuat lan rasa ing Sang Kristus Yesus. Lajeng piwucal ingkang angka kalih donga ingkang sak mestinipun. Piwucal ingkang kalih pandonga ingkang sak mestinipun. Boten perlu ngedalaken panggrundel ing manah kanthi tata basa ingkang tebih saking pengajeng-ajeng. Namung kanthi tulus lan tuwuh ing manah ingkang saestu. Lajeng pasinaon ingkang angka 3 nggih menika kesederhanaan lan integritas. Kados Paulus tetep prasaja ing tumindak, boten nyadong kaliyan tiyang sanes utawi liyat. Mugi kanthi piwucal 3 perkawis menika ngata gesang kita sami, anggen kita sami gesang ing kapitadosan ingkang sami kita imani inggih menika kapitadosanipun Gusti Yesus Kristus ing saklebeting gesang kita. Mugi Gusti berkahi. Amin. Pandonga.
Duh Rama ing swarga, matur nuwun Sang Hyang Prasaja lan tulus manah. Kula tansah maringi inspirasi kagem ndedonga lan ngulam iman. Mugi Paduka tansah mulang kawula tetep setya dumateng Paduka, boten kentir kalian piwulang sanes ingkang cengkah kalian dawuh Paduka. Mugi kawula saged ngleksanani pernatan Paduka kanthi prasaja lan nyata ing gesang kawula sami. Mugi Paduka Sang Rama kawula tansah maringi landhesan ing saben dinten kawula sami nglampahi gesang. Amin.